Mundur pucet temen di dados no kawuningan pilih raja menika pancen budaya raja Jekpoka tegesipun wonten Alendra ngetiku Jekayu kurang rewi ayo Duro beto jago namun mudah kita bapak bisa pilih sawung ini pun benito turun itu paten gitu kalau dibandingkan kepingin tangan butuh kalan boten tipu jatuh pulau dari dari itu wah payah yang ngomongin sana bener yang pancen kue karang mundur kaya ngopo tayangan ini ramun kula sumanggaken dipun munduraken kemawon ayo cepet dengan Pandita Putih tak pipis dilo aku ngampet ket mau nih nyatal kaya ngopo mak cilik iki ono satu sawu mbok yo rasa seru-seru yo mbok lire-lire wong aku yo budheke kok aku ki nesu ayo karepmu kowe nesu karepmu yo karepmu seru-seru aku loro e kuping terus aku kudu muni piye iki ono sadya sapa jenengmu ngono kuwi iki ono sadya sapa kang dadi jeneng kowe yen kowe takon karo aku Antasena kowe sapa kowe yen kowe takon karo aku Dewa Lengkara ora ngono Sentaki ora penting bakal tak pateni aja apik kaya ngono luwih becik kowe nduwa aja tok bacotak nyanggun ngirebut marang Citapso apa maneh isine Citapso ngono yen ngono aku ora trimake kudu entuk ora entuk aku ngono apa kelakon tak do pare peksa mbok arep tok perkosa yo ngono ora ora janjane iki arep perang ora lah iya manut ini omongan seru ora entuk lah omongan seru karo diri iki padha wae pangutang ora kelem mundur kan keperandangan yo kembali
Waduh, ngaruake gedal sepawan. Pilih sentaki mriku mundur mboten jak mesah kaliyan ingkang putra ramu. Wonten satriya namipun Antasena. Kula protangan rapal waktu mboten dadot mboten dipun raosaken musa tawaraken suk kencana. Mboten dipun damel raos. Satemah nawaken kemandenipun tumiwa wonten jajanipun ingkang putra panas kados mawa bathok. Badhe lajeng kabar sapunika nggih. Kula mboten kiyat mawon. Oh nggih sami ngeten mawon. Kula aturi matur dumateng Ing Rama. Kaliyan Prabu Joko Pitana bilih kawontenipun pancen bodho kalangi. Usul yen to panjenengan badhe ngebut dumateng Ditapsara. Prabu boten wonten awanipun kula aturi ngrikaken dumateng Wadyabala mangke perkawis Kurawa ingkang bapa piyambak kita dawuh. Ayo Antasena aja girang-girang kemuyu. Yen to pancen wis bakal ketemu marang aku aja takon dosa. Mesti dadi layon badhe putra mawon. Monggo nggih.
Anggare sang Puspita kasring samirana emri kungas kandaning sekar kadung mangambar ora bakal samaran lanang onto sira. Madini wis bisa ngene lho. Pendhita Dara iku mah wis ana bebanten ora. Sing wise muni dawuh marang mak cilik mau ojo nganti ngono to madrasah gedhe, digetih gedhe tumeke sapi lan alon-alon. Ini pancen bodo kalani usono pinto sayane Pendhita Dara pancen pengpekan musuh karo aku wis aku dikapak-kapak wis ora tak rasake tak sungut dadane tulung-tulung yo aduh yo ademe yo koyo ngene kudune panas oh ya iki panas kok adem wadul karo sapa paman Sengkuni paman Sengkuni biasanya ini ngegong nek ora ngono ya saya ayo ono ku pancen rombongane kuwi nek ana dono kudu ono sendiri ora iso bisa ya ora iso oh ya wes itu lek ngabuki bola-balik yo ono yo yes pancen rapopo wis pancen kudune kaya mangke lagi sak banjure kepisah kene ya ayo bebarengan nututi marang wong atuwamu ya kuwi Kang Mas Udara lan Kang Mas Janaka mbok menawa bisa tinulutan bareng-bareng goleki lan nututi marang Koko Prabu Bathara Kresna oh iya aku minggari manut mak cilik arep ana kene kok melu rombongan lho iki derek ora ngono yo kok gredeg-gredeg muga-muga iki nututan marang Rama mak cilik ayo tak dereke
Sri Tinon Laning pawiyan Busana maneka Renggeng kencana etno bro pandera layu kumit Sintreng Pandresing Maruto Seno kumlepeting dwaja Suprasta kayuga Puspito Andrea Bumbi Ron mawon katyubing angin Lampung ginyo perang bitu tong Raden Setyaki so Raden Antasena musawarang para jagoni Kurawa Prabu Lengkara saha Prabu Kuncara satemahing marang kegiataning Raden Setyaki saha Raden Antasena mundur gelanggang cara mlayu sigrung ngadhep marang ingkang paman Raden Sedewa ing ngriku aswa anumpa marang Tindaya Raden Werkudara saha Raden Janaka salangan rancak Tindaya mlebet wonten ing wana diwasa jurang juri nggawuken kaseng-kasengkan manuk lemah ngiring geger mengger arga gogruk sampun dumugi wonten ing puncak Ukir Jaya wis arsa mangking wonten telenging bumi tetelo yen Torino gumanting latri ingkang kinarya tandha teka Trenggono kang abyaning taun sinau sebrayang koso dirumaya ketinggal lam-lami. Wusara datan koso kendel arsa anglajengaken tindhaira kinarya obring sumaksana kumlaping lidah lawan Raden. Amun prisa marang jegleging arga kang kekendhen ampa-ampa pantes kinarya dadi aslining swasana. To Budita samangking kinarya sinambeting sinai sowaning kraton ing Astina. Prabu Duryudana kadhep marang ingkang Rama Dewa Sekti. Saha prijeman awujud reksa donya sak gunung anakan sumrambahing para kawula. Sawusnya prisa marang ingkang putra Pasrebeneh lawan adat sawusnya ing ngriku arsa pemangkih yen to aken para kawula bindha mliwis nungso banyu.
Thank